Tujuh. Wes, Ndi. Boleh telo ya? Telo. Tuh, boleh telo tuh. Wes. Di sana. Le, balik oleh jam motor le, balik le. Balik. Don. Ayo, buka. Ayo. Pak, jangan aku mau, Pak. Benes. Saya 2 menit nih, Mang. Wes, utang-utang kena. Hei. Mas. Hop. Kene. Buka. Yore nih. Buka nih. Wah. Aku lagi pamit sih. Wah. Mbak mau pamit nih. Mbak Brontok iki. Sopo? Mbak Brontok. Brontok. Wes. Rono. Wes sampe sing rono. Aku wis tuwa le. Yo. Omahku ora mau pamit piye karepmu, ha? Wes dipamiti, wes. Wes apa kaya apa ning kono? Kok ning kono iki Kembang. Sing dijeluk. Nah. Kembang, Mas. Kowe oleh main sampe nyanyi le. Yo. Aku wis tuwa. Yo. Tak gowo piye? Ora usah. Jonggoni wong. Aku wis tuwa le. Iya. Sing sareh, Mbah. Karena salah lu putih-putune ndak sepuro, Mbah. Salah putune ki urung ngerti kabeh. Yo, tangi yo. Wis piro tak elingno kowe. Maino ning dinding gon, ijine harus ki duwe lemah. Iya. Kowe ora diseneni le. Aku sing kena. Mergo aku wis tuwa. Tangi. Aduh. Kembang kondi. Kasih tumbas nih. Yo, munggah ya. Munggah, Bang. Yo, munggah ya. Yo, nang jalan. Jalan yo. Pemain di situ. Yo, buka. Bro. Keluar dong. Keluar ngono lho. Digurung ngulon. Gur. Ayo buka ya, Mbah. Buka. Simpan kembangnya. Taruh, Pak.
Jangan kayak dewi tadi. Bang, itu kok aneh pun mana? Karo anaknya. Enggak pun mana? Tuh. Kosek. Sabar sih. Sabar sih, Mbak ya. Sabar, Mbak. Tadi ya, Mbak. Kono tutup men. Ejar ini sih. Ejar lagi tutup. Bandinin kono mainnya ta men. Kono tutup soalnya dulu kono. Woi. Dupa. Ayo dupa kok. Dupa. 100.